iki? Aku ngarit mubeng rono iku ono apa? Apa? Godhong telo, Des, Des. bayi. Pakane dadal dipuluh. Aja. Enak, awake dhewe melok mangan. Aku niki sedina urung mangan. Wis dina rong mangan. Mergo alas gone ngarit. Angel suket golekane. Kowe rong mangan apa nek aku nek Des mubeng-mubeng. Mang ono apa dempel urang ya wis ora ono. Lah ono. Wis entek kabeh. Laris bendina didol ae Joko Mercu didol. Kok iso didol iki piye? Lah ora mbanteni kok. Delok awujute. Gene. Enggak munggah iki kaya kebo. Enggak Lah mengsor. mengisor kaya menungso. Ora payu. Sing ape nuku iki lho sapa? Tenang, angel iki. Loh, kowe apa ora luwe dhewe piye kok? Mbok pikir kok Joko Mercu terus. Lah iya. Sing asli aku ya lesu dhewe, Des. Dulure Dulure ora entuk opan. Lah yo, Mak pegawane ngorat ngarit nganggur. Mbak Yu kanu sapa? Surati Ning ndi wonge? jarene masak ketesuk nganti beduk kok ora mateng-mateng. Iya. Ah, Tenan aku ora wis mate wis lesu tengane. Rasane sing masalah. Jadi sampean iki mau ngrasani aku. Mas, greneng ambek lempu, Des. Kilo tak kirim banyu ngombe karo mangan. Ngono sagur. Wah, jangan ada sangu. Panase ngene kaget yo leren sik kan. Mangan sik, Des. Lu masak Ora kok sampean Mangan rame ora kok jare lesu kok. ket naon? Lah sayure ndi? Lah wong iki mau iku aku ora nyayur kok anane yo iku sambel karo iwak. Enggak ono bakal kerupuk. Ora ono tokone tutup. Saat dipangan saonone lah. Ora mangan sik. Aku wis mangan kok. Mangan. Iki mang ono sambel enak tenan, Des. Iya. Wis dibarekno. Lah panase ngene kok yo ngarit ora leren-leren iki lho. Yak ngarit Wis tak rotan rasane iki mau. Joko Mercu nang piye? Lah ning ndi Mang? Cancang apa ora? Sik. Oh, mbak tinggal. Lo banyune diombe sik kan. Sreten kengko. Ya. Apa? Cangkang ning ndi? Kenapa? Cangkang wit ngono lho. Tilik ya, tilik ora ono kok. Wah. Lo kok iso ora ana iki to? Tilik, Des. Ikundes Arek tampar kok. Desarpon Ya antak utol mlebu. Aku jumangan ale Dulang. Watak keluwele Rene. Kok ndak dadak kok duwe resu ora mbok pakani ku mau. Yang renen ngalas bor-bor Kutang sarkosole Ono apa nek? Panas kepanasan udan-udan ini Pilih aku jelo mangan nyole Jangan tuh. Aku nerembok golek nang mangan aku golek dhewe le. Biara dhewe kok. Ya. Aku usul tenan iki piye, Des?
regane ngombe sak, Des. Gathuk. Lah iya, Didol ora payu. berapa ayo? Ae ngentokno dhuwit. Kalau duit, mengko rasa diomongi, Joko Nek Mercu. ngopi ning alun-alun juwana, Des. Dia wong telu. Ya. Hei! Jangan sembunyi. Ojo marep-marep bae. Anus. Kenapa nangis sih kan? Ono wae ngelah. Hei, bener kerminen kok. Maju. Sik. Oh. Kita ya wis dicepak. Oh. Wis. Tangan. Siap dipangan akang wis. Wis golek tangi. Iki piye karo? Lah ku ngaret ae bedok-bedok. Lah iya direwani panas-panas narik malah dibaki sete. Ah. Obe. Obe. Mangan ngombe kok. Golek kangelan. Kok sik dicandhek lakone. Iya, Lek. Lho, wis matur nuwun karo sing hamaku getih. Gati. Sambekan sedulu ya, Lek. Iya. Tak bekan. Kebo iki dongane mandi. Lah ya Joko Mercu. Ya awak dhewe matur nuwun Ya. karo kegagungan kersa. Nimbali Wahyu Manggala sak keluarga ngetakake putrane. Muga-muga sing ditetakake enggal-enggal saras. Amin. Teruske ana ing bangku pamulangan. Amin. Mituhu karo wong tuane. Amin. Nusa lan bangsa lan agama. Amin. Lah sing duwe gawe cuma Sing duwe gawe bapake muga-muga bar nimbali Wahyu Manggala tambah rejeki. Amin. Keng malimpah-limpah. Amin. Adoh saka bilahi cedhak ing rejeki. Amin. Sing nyawer didongakno. Sing wong tuwa ki omong ae lan nyawer tak ambung. Lho, dicokot jare. Salah aku mbok beda. Ana diwenekno. Wes. Wes didongakno. Wis, Untuk ngelakon. ngono Lek. Piye kowe karepmu? Ya ngapurane ya Mbak Yu. Lan kowe lek pundi? Lek lempon-pon. Le baca ide apa? Ora kok teges aku iki ngenyek karo kowe ora. Terus. Mergo saiki pakanku ora suket, ora rambanan. Ngombeku uga ora banyu sumur lan banyu telaga. Lah terus njaluk mangan apa ngombe apa? Manganku saiki Mbak Yu njaluk daginge manusa. Ngombeku ya getihé manusa. Aja aneh-aneh. Mangan iku sak lumrahe. Ha, Mergo daging manusa ki enak, nambahi kekuatanku Mbak Yu. daging menungso. Iya. Udakara umur pirang tahun? Ora usah gede-gede. Yo, Sacilik-cilik ae. tak cilik-cilik. Udakara umure 10 nganti 12. 10 nganti kira-kira kene ana apa ora? Kira-kira kene. Guri kok pake pirang-pirang kok. Wah, yo. Beda. Sebabe apa golekan kok bocah-bocah cilik umur 10 tahun? Mergo daginge sempuk. Sempuk. Pisan. Yo. Getihé sing seger. Terus. Sing tak goleki bocah sing ndablek lan sing nakal. Diperintah wong tuane mbantah. Kaya sekolah ora gelem sekolah, dolanan HP terus. Ya kuwi tadak karo mangsaku. Dolanan HP. Lapo iku? Kaya kakak begek serketer. Kabeh iki ora ono sing ngono kuwi. Ngono ya, Lek. Angger sore do ngaji. Apik-apik. Kaya magrib yo salat. Aki alek weterku lesu. Mang gak sego kaya Mbak Yu iki lho. Wis tak delokno sego barang kok. Gelem. Aku mau sego Mbak Yu. Wis tau sedelok sing aneh-aneh sak anane wae. Oh, Aja daging menungso. mah. Tak genti aja ya, genti ae dia urung. Genti. Tak genti sate ae. Sate kambing. Sate wedhus apa sate ayam ngono lho.
Sate wedhus. Yo. Kuwi padha karo mangan bangsaku dhewe. Oh, iso? Aku moh. Iku sikile 4. Nek aku 5. Iso, ndi? Loro. Loro. Papat. Jawa Tengah iku. Aja ya, gede bakso ae. Moh. Bakso yo sing akeh bakso sapi. Sapi. Muga mangan bangsaku dhewe. Aku njaluk tulung yo, Lek. Ayo ora sago. Kowe demo. Moh. Aku tak karo Mbak Yuku. Mbak Yuku. Piye. Kene. Aku njaluk tulung goleke bocah yo yu. Ora usah aneh-aneh sakane bae anane suket yo Ayo, aja lho. Aku wis ora doyan suket. Aja lho. Aku njaluk menungso ya. Ojo nih. Demo. Aja lho. Mau goleke. Yo kok lho wong ana bakule nek golek nendi. Sama karo siji tok. Nah, aku malah golek aku mulai semasakno sapa. Golek bocah cilik wong tuane ora terima dikerebuki ya. Mengko aku sing tanggung jawab. Kalamun wong tuane ngamuk karo kowe. Aku lek sakon ngawon. Pandangan langsung beda. Ya. Ora sanggup aku. Wis ora sanggup. Piye? Kok kon golek bocah cilik kene ora sanggup. Ora sanggup. Mas tenan. Ojo mlayu. Udan tangis banjir prihatin. Kok ne sing nglakoni nangis ki kowe, sing prihatin ki aku mbok ne. Mergo apa? Lumrahe wong nangis kuwi mesti ana jalarane. Nanging kowe ora. Jur jalarane ki apa? Mongko yen tak sinaoni. Wong nangis kuwi ana 3 perkara. Siji tangise wong seneng. Loro tangise wong getun. Telu tangise wong susah. Tangise wong seneng. Ki mergo nangis nalika ana bayi lair tengir saka guwa garwa, dheweke meneng anteng ora iso nangis. Kabeh keluarga padha bingung, padha napungi pipine. Ana sing ngaploki bokonge, ana sing jinuti. Bareng bayi rasa lara nangis. Seneng keluarga sing padha nggoni banjur nganti tumekane dheweke nangis. Iya iso. Nangise wong getun. Mergo nangis kepotangan budi karo sedulur ketemu dalan. Pamane rumangsa ditulungi mergo gedhe. Nanging bareng sing nulungi kowe nganti tumekane pati kowe ora weruh. Kalang ujune rumangsa kowe getuni mergo kepotangan budi iso nangis. Nangis sing susah. Ki nangise ditinggal anak lan keluarga pancal donya. Tegese mati. Iki iso nangis, ning tangismu kuwi tangis sing ora lumrah. Mula
kok nih. Karo age kowe kondo. Opo to sabak-sabake kowe nganti nangis. Sampeyan main aku sampe karo aku. Sampeyan nyocok rasa ki opo sing gak rasake. Sampeyan main coba karo aku. Kaya jenenge wong tuwa. Kepengin duwe anak wae wis kelakon duwe anak. Ning aku duwe anak kaya ora duwe anak. Jalan kabeh mau saka sampeyan. Kan aku lair. Aku ngangen-ngangen anakku lair suwene 9 sasi 10 dino, Pak. Nek bareng anakku lair aku ora bisa ngomong. Aku ora bisa nyawang, ora bisa ngeloni mergo kabeh mau mbok buak ning alas purwo. Kumerupane anakku elek. Apa sampeyan rumangsa izin duwe anak rupa elek, Pak Ne? Nganti anakmu mbok pisahke karo aku. Ning yen aku, Pak Ne, senajan anakku rupane kaya apa wae bakal tak tampa. Kuwi mono anakku sing weteng aku sing lairke aku, Pak Ne. Dadine mung perkara anak nalika bayi lair cengel durung nganti ana sakulan wis tak buak. Mbokne tak wenehi ngerti yo. Anakmu tak singkirake saka gambir sekedhi mapane ana ing alas purwo. Ning kono kuwi ora tak sebratake, tak singkirake supaya ben mati iki ora. Nanging aku nyelametake anakku lan wong-wong gambir sekedhi. Mergo aku ngerti mbokne. Lamun to besok dewasane anakku kuwi ora lumrah menungso. Nyatane saiki wujude tenggak mendhuwur kebo, tenggak mengisor menungso. Upamane dumunung ana ing gambir sekedhi, kabeh padha minggat. Kula tak slametake. Ning yen kowe kepengin ngerti anakku, saiki Dwakara umur 18 taun wis gedhe. Ya wis sing tak kandhakake kowe mau wujude ora lumrah menungso. Ning aja kuwatir. Tetep anakmu wujud selamat ora ana alangan sawiji apa-apa. Yen to wujude anakku kaya ngono mau Pak Ne apa sing kok omong. Tenggak mendhuwur wujude kewane tenggak mengisor wujude. Aku bakal Ayo diceklo. Tak tulungane dhewe bojoku. Tak tulungane dhewe bojoku. Tulung dhewe, tulung dhewe. Angger nggih, tak tulungane dhewe bojoku. Sampean kok malah. Alah. Iso. jaremu kira tau salin. Salah. Nek wong wedok ora gelem ubah-ubah. Lah tak ubah terus kowe udan apa lapi? Aja tukaran, Dik. Tulungi aku, Dik. Ngono apa? Ana apa, Nduk? Ana apa? Kowe kok nganti payu-payu karo kancamu iki mau. Joko mercu, Dek. Wah, aku kok aja mertu. Anakku gene, Nduk. Ngamuk. Aja ngomong. Joko mercu ngamuk. Ngamuk. Ngane-ngane saiki ini kok, Dek. Ngamuk-ngamuk. Heeh. Pasti lek ono perkarane kok nganti anakku ngamuk, Nduk. Ya mesti wae ana perkarane. Perkarane apa? Mergo saiki Joko mercu kuwi wis ora doyan mangan suket karo ngombe comboran, Dek. Lah sing didoyani apa, Nduk? Saiki njaluke daging menungso karo Ah, bener. Lah kok ndi? Iya. Lho kok kowe ngomong ngono kuwi lho apa ya ana buktine? Ono. buktine. Buktine. Apa? Kancaku Apa? Wira mati dipangan Joko mertu, Dik. Wah, kuman. Piye to, Mbokne? Ken biyen iku nyidam apa? Lho sing kleru ki ya sampean. Kok nyalano aku Wong lagi ora lho? wong ikuti tesmu kok. Iya kok nganti titik. Kowe nu nyidam apa? Aku yo nyejam ngapa ora nyejam Aja apa. salah-salah, Dek. Kok salah-salah, Dik. Salah. Lah iki lho sing kok demo kuwi sing kurang ajar ki titis-titis apa kok nganti kaya ngono kuwi. Nyidam gendruwo, Mbok. Ah, gendram gendruwo ya Dewe. gendruwo
wis dhewe malah gak barbar iki engko Lah ngomong. ngapa? Aku iki apa dipangan. Melu dipangan nikmat. Yo ya Joko merti. Kene ngene iki. Iki anakku. Sing mbok domo-domo. Ngapa arep Ini bang gawe gegeling desa gambar seperti. Tak. Jajal, ngene piye jajal? Aja mbok inget terus. Yo, Anakku ora wani nyedak aku lho. kandhani. Wis pirang-pirang tahun mbok pisahke mulai-mulai mbok kelili. Iso mandani ta ora Tak kowe? kandhani dhewe ra sapa kandhani. Timbang mbok keprok aku prosi aku kelangan anak kowe wis tuwek ra iso manakne. Kowe ngundho mono, aku wis teres anak-anak. Ala nyatane ya. Ora percaya kowe. Apa? Ayo mlebu ning sendong. Napa? Gawe anak. Ora kudu ah. Rene-rene Joko Merti. Wis rasa wedi karo bapak. Joko Merti. Senajan to simbok suwe ra ngerti kuwi, ning kene tetep simbok tresno marang kowe jalaran kowe anakku. Sing gembol biung, sing lairke uga biung. Nanging aku arep takon karo kowe. Apa bener kandhane Kundi karo Marni? Yen to lek musarko mau ban mbok badhok. Dadi tenan. Kowe mangan daginge menungso karo ngombe jedhe menungso. Simbok lairke kuwi bae padha diketiki karo tangga teparo. Malah saiki dina kowe mangan daginge menungso. Iku tangga-tangga nang nyawang marang simbok ya. Kok kene jago simbok marang kowe. Nganti keputing jagat. Mercu ora bakal mangan karo simbok. Lamun aku mangan karo simbok, aku dosa mergo simbok sing musik, sing ukir jiwa ragaku. Ora ketang wujudku kaya ngene. Kabeh bola-bali sing kleru dudu simbok. Wong tuwek elek iki. Bapak, Mercu. Kowe kok bisa ngarani yen bapak sing elek manggon ngendi? Mergo bapak iso anak-anak. Ning ora iso nganakake. Apa bapak wis cilik aku tau ngumati aku bapak? Ora. Aku wis cilik seblak kiran artis Tunggorono. Apa kaya ngono iku tresno? Apa kaya tresno? Kari gawe enak pilu anak-anak mbok buah. Kek.
Bener apa sing kok mikir? Nak bapak kepengin nirnakno kowe patimu ora. Kowe tak singkirno iku mergo bapak ora ngepenginake kowe bakal mati ning alas pura ki ora. Ning kono kae. Kowe bakal tak gedhekke nang nganggo dalan ora wong tuwa sing ngurmati nang paklek-paklekmu. Mergo apa? Yen kowe mapan ning Gambir Sekedhi, gedhemu wujude ngene. Wong Gambir Sekedhi kabeh padha minggat. Padha minggat ya karepe, Pak. Mergo wingi aku weruh tangga teparuk kepregok karo simbok padha mlerok. Ketemu padha itu sak kemah ndadekake lara ning ati. Aja le. Mergo wong-wong kae ora ngerti karepe apa. Ngetenges karo simbokmu mergo aku lumrahe menungso duwe anak kok kaya kowe ngene iki wujude. Aduh. Bapak nangis batin. Bareng aku ngerti entuk wadule paklek-paklekmu. Bareng kowe mapan ana ing alas pura manganmu kok ora lumrahe menungso ora mangan kowe ndami ora gelem mangan suket ora gelem mangan rambanan ora gelem. Nanging kowe mangan daging menungso iki lara-larae kepriye mercu. Pancen ing sekawit pakan aku kowe kewan-kewan liyane, Pak. Nanging bareng sing pungkasan. Mbuh kuwi daginge sapa aku ora weruh. Kuwi ketut nang jero suket, ketut tak pamah, jebul tak kecapke daginge menungso. Dadi aku dikapitayan yen daginge menungso ki enak, getihe menungso seger. Nyatane saiki kekuatanku tambah, Pak. Mula aku wit saiki moh mangan suket. Ngombeku go bae moh banyu tlaga. Ngombemu getihe menungso. Yen ngono wis kinodratake lair cenger, wis digarisake manganmu daging menungso, ngombe getih menungso. Mertu? Piye, Pak? Mergo aku bapakmu. Wajib golekno pangan kowe wiwit cilik ora tak kei mangan. Neng gede-gede kowe nagih njaluk mangan daging menungso tak golekno le. Matur nuwun. Sedina njaluk jatah piro? Siji angger sing lemu, Pak. Kira-kira umur piro? 10 nganti 12. Semono le. Aja, Pak. Gemblayu neng. Ya, 10 tahun. Ya. Tak ujuti sedina siji. Ngono. Aku tak leren ya, Pak. Ya. Sik. Iki lho tanggung jawab bone. Ora kaya kowe isine mung nangis wae. Lungguh wae kok dadak dilapi barang. Reget. Kursimu reget. Kok malah koyo dermolen. Resik. Kuwatirku kuwi nek meteng. Lho kok meteng? Wedhus kae kosot meteng lho. Lho, napa nggih? Ya wis. Gekek ku kursimu kosoti meteng. Mboten mboten sida. Piye? Bejo aku lho. Piye kane? Jalure anak apa? Getih menungso. Iki ora usah golek kok teko dhewe. Tamu ora dimanggake malah ditinggal jagong dhewe. Nembe rembukan. Ora mangerteni sapa tamune. Nembe omong-omong kalih bojo kula. Niki bojo kula. Aku ora takon. Aku ning teko omahmu iki mergo sing mlengo iki omahmu tok. Sak desa niki. Sak desa sing mengo mrigi omah sampean. Leres kandhane menungso ana ing desa kene. Jare desa kene geger, iya apa ora? Nggih. Kandhane ana wujudan sing dikirisi. Sing saben dina cedhak ana ing omahe sampean kene. Saiki sampean ning aku wae. Lamun to sampean nek pesugihan kandha bloko. Ora usah dadak gawe geger ana ing desa kene. Desa kene iki mongkon ana ing Majapahit. Ngerti apa ora? Pesugihan. Lah napa kula nak apik pesugihan kok Omah kula elek. Ning kandhane kawula mau. Jare kawujudan gegirisi mau saben dina mlebu metu ana ing omah kene. Nggih.
Ngaten nggih. Kula bloko suta mawon. Pun ampun kaget nggih. Sebabe napa wong-wong niku omahe sami dilebeni lawange. Sebab enten menungso mangan menungso. Manungso mau. Nggih. Cetha iki pesugihanmu. Mboten lho niku tenan. Mergo saben dinane mlebu rumah kene jarene. Lah niku wong mangan wong tenan kok, pesugihan pripun to? Saiki sampean dudoke manggone ndi? Sanggone. Tak singkirne ning desa kene. Lho sampean wani. Kira pura wani? Nuwun sewu. Paringasmu sinten? Pendana kendel. Den Mas Bagus Haryo jejetan. Apal ta ora? Walah apal. Apa? Den Mase bulus. Apa? Den Mas Bagus Haryo jejetan. Alah Den Mase bagus ayo. Iya ajar pamenggi. Kenalan. Tepungan nggih. Mercu. Waduh. Apalane ku nyerondol Jawa. Sansaya nemen. Ora sing lanang ora sing wit padung kemaran. Manungso. Nggih. Mula saka kuwi. Tak rampungkane perkara iki, tak singkirne saka desa kene. Wani saestu. Kene apa ora wani? Monggo kula nuwun tulung. Teng ngisor wit gedhe. Ning isor wit gedhe rapatan kuwi mau. Masamu botol aku apa piye? Sapa iki, Pak? Iki lek Jatahmu le. jatahmu le. Iki jatahku. Apa kena aku? Wah, semane. Pusakaku semlengkung. Kowe ora sah gawe wediyane desa kene. Kowe durung ngerti sapa satunya aku. Sapa kowe? Saka rumah sama aku wedi karo kowe ngono apa piye? Dawet yo mondar mandir. Yo iki ngedek yo ngene iki carane ngedek iki. Kon ngedek yo diku mondar mandir ini iki. Cekel, Pak. Cekel. Apa balik? Hei. Manu, pakai iki apa? Aku ora doyan, Pak. Sebab apa le? Ambune lengu. Kowe rumah semula piye? Saka rumah saku. Undang, Pak. Undang le. Anak kula. Oh, alah. Jebul sing gawe geger iki sampean sak keluarga to. Nggih monggo jenengan mestani. Iki sing menungso-manungso. Nggih. Anak sampean. Nggih. Sampean kepengin ora disatru kawula kene apa ora? Nggih, leres. Anak sampean kandhani. Terus pundi? Ana pangan akeh. Ana ing gambir. Ana ing ganti. Nggih. Ana ing ganti. Gambir desa kula. Lah iya, desa gambir kene jak ron kabeh. Ning ganti Bandar Subali. Sing gawe balelo ning Mojopahit. Bisa nentermake saya-saya mati ning Bandar Subali entuk ganjaran. Sing Sampean ora gawe bingung golek pakan kanggo anak Sing sampean. ganjar sinten? Sinuwun Prabu Gumatujung. Le, jangan mercu. Heeh. Melawato kaya walang kadung. Tumeka ning ganti. Panganen wong sak ganti. Dohke dalane. Melu aku. Rama
Subali. Ngono. Prajurit Mojopahit sami sarang tunjang. Tetandingan kalian prajurit-prajurit saking Granti. Nanging senajan to kaya ngono aja nganti kowe kabeh kendhak ing kaprayit Kang. Sampun kula kandhani benteng Granti. Lagi sepisan iki aku ngerti. Wujud sing aneh-aneh. Tenggak mendhuwur wujud kebo, mengisor musa lumrah. Dan bentenipun kula. Kula ugi nembe menika mawartosi kawujudan kang kasebat. Takonane Sumangga. di sana ora teges aku tambuh karo kowe iki ora. Nanging pancen lagi sepisan iki aku ngerti karo kowe. Yen pancen kowe bisa tata jalma sapa sing dadi aran. Aku Joko Mersuno. Rumangsa gumun ewan dene wujud sing kaya kowe bisa tata jalma. Kowe gumun. Iya. Kowe Aku gumun. Kowe ya gumun. Iya. Aku dhewe sing dadi ya gumun. Dan Dadi kok malah gumun. Mergo wit cilik nganti gedhe aku iso guneman kaya dene kowe kabeh. Joko Mercu jeneng. Gambir sekedhe omahku. Kok nganti kowe temeka ning Tapel Wates Kabupaten Granti, njur mengkuwi gati sing kepiye? Goleki Bandar Subali. Apa wis ngerti pawongane? Kabar pisan durung. Sing jenenge Bandar Subali ora ana liya. Aku. Mercu. Sakwise kowe ngerti lamun to aku Bandar Subali sajak bungah rasamu, Bandar Subali Joko Mercu. tak goleki udakara wis ana 26 dina. Lagi ketemu iki. Nganti tak rewangi untukku pukul. Boyu nek kowe. Njur karepmu piye? Manut karo aku munggah tak jak ning Mojopahit Bandar Loh. Subali. Yen ngono kowe kongkonan wong-wong saka Kraton Mojopahit. Mbah kongkonan mbah apa? Kang baku kowe manut aku bakal nampa ganjaran. Mercu, yen kena kowe tak kandhani. Ora usah kowe nyampuri perkarane Bandar Subali lan wong Mojopahit. Kowe becik sadurunge lara awakmu le becike bali kang dangkam. Aku gelem bali. Kalamun bareng kowe Bandar Kowe Subali. gelem bali apa ora? Ayo bareng aku. Ora kepiye. Ini ngomongin jantem 10 geledak. Hei! Hai!